eh Wiren, Pak Sawi tuh ya apa Wiren? Di tangentimu. Tangentimu. Aku duwe drone anyar, Rul. Nek kene ndi iki? Kono. Yo. Tak yo piro mau? Ki murah gone. Murah. Yo nek kono trimo. Yo, nemati desa-desa kene. Oke. Juga segitu kirim wiret, kena keret. Parkir kendi pe. Kene wiren sing gunane pas datar ren kene wis ya kerangkain di peki. Ya, cepat kerangkain seki. Wih, menoran? Ora, ini elek. Merek apa, Wiren? Merek DJ. Oke, siap. Naruh jangkai, Ki. Oke, siap. Jajal Ren, mendur ke? Ya, kita mendur ke. Mendur. Maju, maju, Ren, maju. Oke Ren, umpul ke cepet. Ya, oke ya. Wilaknya tegelek ketok kabeh. Dur ya. Oh, lah kuwi kok kaya Pak Sawi. Eh, kuwi Ren. Pak Sawi tuh ya apa kuwi Ren? Di nang ndimu. Di wae njeluk tolong ka. Di nang ndi wae? Nang ndi? Tuh, ndi mi Kang Sandi. Wae nang ndi? Ndi kok ndi? Lek iki jajal ya. Dino kuwi. Tuh, ora ae. Kuwi. Kuwi ya. Kok ono? Panas ketok. Heh, ora ono. Tuh, lah kan lek iki dia pasti. Aku harus berubah ini. Kamu jangan kesini lagi. Aku mau ganggu dia. Aku mau ganggu dia. Kalau enggak akan aku hajar lagi. Kamu juga akan aku hajar besok. Sekarang kamu kembali. Ya, ya, ya. Ampun, ampun. Aku mau kembali. Aku mau kembali. Aku mau kembali.
abrikat drone iki wonge pasar selamat iki. Makasih yo Dio. Yo. Abrikat drone iki selamat tau. Yo, sesuk meneh iki golek golek nganu, golek kuyang. Senggen-gen mistis ini ki yo. Yo. Kapan? Kapan mi? Sesuk gua kira-kira kapan? Yo, mulai dhisik yo. Istirahat sik yo. Yo. Lempiten dhuwit.